Jumeneng, Mbak. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sing ngaturaken sugeng dalu Pak Tantut. Macange Malimbo kepanggih malih. Kepanggih melih. Nggih. Selapang dina niki kepanggih kalih panjenengan niku ping pindho niki. Tegese rejeki tumrape kula kalih panjenengan. Injih wis jan iki alhamdulillah banget ya. Nggih. Pas nika ten gene Pak Jewe nika kan ora sia-sia to le anu uyon-uyon nganti sore sidane ditanggap temenanan. Iya, bener-bener ya. Mbah jan tenan wis. Kabungan tumrape keluarga agung Jambaan mriki nampi rawuh panjenengan. Nek warga mriki wis ora bakal asing melih karo sampeyan. Nggih, kula niku pen sewan wonten mriki pun sewan kaping kata. Sowan. Niku. Sewane nek kaya barang dagangan disewake. Sowan. Nggih, kula kangen sanget kalih keluarga Bayat sedaya nggih masyarakat Bayat. Masyarakat sedaya nggih niku. Masyarakat ki warga Bayat. Mugi-mugi sedaya pinanggih wilujeng. Puasanipun lancar nggih. Wilujeng. Aja wilujeng. Wilujeng. Iya, enggak usah marah. Wilujeng. Nah, ngono. Sedaya puasane lancar nggih Pak Bu, sedaya ya ora mokel ya. Diparingi lancar ngantek hari kemenangan. Kula nggih maturaken gunging panuwun katur Bapak sedaya keluarga Pak Dumiono, Pak Deparno, Pak Sigit sedaya keluarga besar Widodo Makmur Perkasa ingkang sampun udah sekian kaline ya ngopeni ya warga ning sekitar kene ya seniman-seniman terutama pedalangan. Betul. Dari dulu sampai sekarang ora kurang-kurang anggone nanggap wayang. Nggih, betul. Iki Mbak Winong mau wis ping pira ning kene, Mbak? Wis ping pira samping pindho niki nggih? Padalang ping pira? Pisan. Wih, tenan. Ora perkara le piye-piye wong pancene nuwun sewu jane Pak Deparno. Kowe le utusan dawuh karo aku ki mau wis berkali-kali tapi delalah aku pas tampa ngruwat. Oh, kathah nggih. Tanggalane cedek-cedek ya. Cedek-cedek. Cedek-cedek. Kadiar nampa ya kebak. Ya, wah, jan ya syukur. Kula nggih ngaturaken sugeng rawuh katur tamu-tamu agung Bapak Laksma Laksma Badan Keamanan Bakamla. Laksamana TNI Bapak Suwito ingkang sampun rawuh terima kasih dari Pepadi Pusat Pak Teguh Pak Mul ya jauh-jauh ya dari udara darat rel kereta kabeh laut wis tembus Mas Mulyono ta rawuh juga ya Pak Bagong rawuh dalang-dalang sedaya ingkang sampun rawuh matur sembah nuwun ngaturaken wilujeng warsa ambalipun
Sik. Warsa ambalipun iki lho. Iki ulang tahun iki sugeng ambal warsa, aja warsa ambalipun. Ambalipun warsa. Ndak modar. Pamadi ingkang kaping gangsal dasa kalih. Sing loro ki aja mbok basake. Terus padha karo setunggal welas, 11 niku ya keliru. Sing bener pripun Pak Tetep Dalang? 52. Kalih loro. 52, kalih ngono wae wis. 50 di basa ngoko. 50 apa gangsal dasa? 50. 50 ya 50 kene iki. Iyalah. Guru sastra Oh, nggih. Kula nderek ngasu kawruh nggih. Alhamdulillah. 50 kalih. Nggih, mugi-mugi saged ngayomi sedaya dalang nggih wayang berbagai macam wayang sak Indonesia Raya. Nggih, wong ya wayang rampung kulit ya akeh banget ya. Ya. Nggih, Mbak, niku. angsal takon. Napa angsal? Entuk tekon karo sampeyan. Sampeyan statusipun tasih kuliah menapa pun gadah garwa. Iki pertanyaan sing aneh ya ora, Pak. Nek ngomongke wis kuliah napa gadah garwa? Nek wis kuliah apa ora kuliah apa wis rampung kuliah? Terus nek gadah garwa napa tasih senggel sing pundi? Siji-siji. Siji. Sampeyan nek kuliah pun rampung napa dereng? Kula nggih pun rampung nggih dereng. Ya. Terus piye? Rampunge pripun, derenge pripun? Sepun rampung, S1 sampun paripurna, S kalih sampun. S dong wis entekake. Sameneika sing dereng S3. Oh iya. Iya. Nembe OTW. Oh iya. Menyelesaikan nyuwun pangestu Pak Dalang tuntat. Iki nek wong sindanku tak tapuk cangkeme ya. Ning gandeng bintang Kok tamu ngomong. Lah aku ora wani. Ngopo ora wani? Kan aku ya klebu sinden. Tantut kok tuntat iki apa? Tantut. Ya. Oh, tantut kedadean saka tanti. Nah, aduh ya. Dadian saka entute tantinah ngono wae wis. Aku ora ngomong, lagi ngomong. mikir, aku lagi mikir. Nggih, ya syukur. Nggih, Ya. kalian derek mangayu bagya untuk selapan dintenipun adik gak Niki nek mboten klintu lho asmane lho Mbak ya. Nggih, Aku dawa, mau ngomong. dawa. Asmanipun Mas Gavindra Rashid Bimantara. Gavindra Rashid Bimantara. Gavin. Artine nek tergantung cara ngendi. Kuwi arep nganggo Arab apa Skotlandia, nek cara Skotlandia ki artine elang putih. Nek cara Arab Gavin ki bukit yang tinggi. Nah, kuwi campuran Arab karo Sansekerta. Kok iso? Ndrane kuwi. Gavine misale bukit yang tinggi, ndrone Narendra. Iya. Berarti sesuk bakale dadi putra sing iso dadi pemimpin sing bakoh. Oh iya. Ning sak bakoh-bakohe Dek Gavin sih bakoh mbokne. Sebabe? Soale mbok nek Gavin kan siji, mbokne loro sing digawa. Gavin mau bukit yang tinggi alias gunung. Ya, Rashid. Wah, mikir lagi ketemu lah. Boim diam. Nek mbokne nggawa loro tekan ngendi-ngendi yo. Ya. Terus Gavindra. Rashid ki anak yang unggul. Iya. Nah, iki Arab yoan. Bimantara. Bimantara iki berarti bocah sing ya bersungguh-sungguh kuat. Kaya Raden Bima. Weh. Mantara elok ya apik Weh, ya. elok, Ning apik. ya nek jeneng ki apa bebane jeneng kuwi sing marake sesuk dadi pandongane. Oh iya. Sesuk masa depane. Nek jenengmu? Tantut Nek jenengmu sik, aku wis genah ki mau tantut wis genah kok. Elisa ora karus. Orjarus. Iya. Ya, piye ki artine? Elisa kuwi artine Tuhan yang kuat. Kuwi basa Latin. Elisa Orcarus si artine cahaya. Mulane kamu silau kan melihatku.
Ya itu. Iya. Langsung membawa damai sejahtera. Mulane aku ya rada susah ya nek kabotan jeneng ki nek gedene rada susah mergane ya dongane wong tuane saking le akeh ki mau dadine ya le menjalanke kangelan. Jeneng penak tantut. Tatin ngono ya. Iya penak. Lah iya. Penak Parno ngono penak. Karepku sesuk anakku tak jenengi ngono, jeneng Jawa-Jawa. Tini ya. Ngapalke gampang. Nggih, kula nderek mangayu bagya, migu-migu dados putra mugi-mugi saleh, mugi dados putra ingkang saleh, ingkang saged migunani tumrap nusa lan bangsa lan saged membanggakan basa Jawa angel. Wah iya. Saniki panyuwune Pak DJW ngersake lagunipun inggih menika Pedang Kuning. Oh, Pedang Kuning nggih saking Pak DJW. Nggih. Iki kula nggih angsal boleh mengucapkan salam-salam. Ada dari Belanda juga mengirimkan salam-salam boleh? Oh, Pak? boleh. Oh iya, dari Bapak Oka Wibowo. Tadi juga sindennya yang diminta Mbak Winong dan Mbak Elisa. Mbak Winong ini laris tenan iki ning ndi ana lho. Tenan. Wingi arep melu Mbah Narto Sabu aku ra entuk aja nduk. Mbah wis kundur kasih danjatan mbok loni. Ya kaya ngapa? Diaturke. Niki dari Pak Oka Wibowo, salam budaya Pak Tantut. Dipun tepangaken nama saya Pak Oka Wibowo dari Amsterdam, Netherlands. Waduh tenan. Kula badhe nderek nguri-nguri budaya Jawi, Pak. Pareng nggih? Nggih. Menika wonten request gending ninggal katresnan nyuwun swantenipun Mbak Elisa duet kalih Mbak Winong kesayangan. Terutama gending menika katur Bapak Ibu Tumiono dan seluruh keluarga besar saya di Indonesia. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Nggih dereng, ya iki nyicil rapopo. Sampun ngirim tali asih 700.000 engko dibagi-bagi. Mbak Winon 200, aku 200 kas dinggo mriki nggih 300 ngono ya. Adil. Monggo ingkang aku ora kuwi. Menika kerawan ugi Bapak Haji Sutarno SE, Bapak Bupati Sepuh Klaten ugi bareng rawuh. Matur nuwun Bapak. Nggih, jantenan. Semono uga Mas Andi Sadono saking Ngawangga. Putra Pak Demur nggih bareng rawuh. Matur nuwun. Iya, sepi sampean. Kula nembang kan katur Bapak Jewe yang streaming dari rumah. Nggih. Ngangge bawa komplit. Ya, monggo, monggo. Ya. Nadyan wujud mung peksi. Nek omongan mau le kagok-kagokne bareng nyuwono kok ya etuk le. Lah nek aku le nyuara kaya le omongan teneh mlayu kabeh iki. Le nglumpukke wae angel le. Lah iya. Matur nuwun sampun wah iki ya luar biasa di sekitar sini ada kampung Ramadan. Jadi ya rame. Ya. Neno alos manis nang aduh bareng deh. Oh iya, nek ora bareng ora penak. Oh ngono ya. Kudu bareng ben penak tuh. Iya. Padahal orang mesti so bareng nih. Masa wenggan kong lana golek isi podang jenah. Iba bunga hengatiku nyanding bisa dadi
dipun damel irama sak lembar arangkepipun cara gagrag Tulungagungan terus mengko dibablasken nglakone gaya Tulungagungan juga Samboyo. Oh iya. Ya ngapa? Mumpung go pengendang saka Suriname ya, Mak. Elok. Gondrong ya. Suriname apa ning Samboyo apa piye? Mangka dipun aturaken ya monggo. Esuk awane ngomah wis ora kerasa luyuran aku goleki sing tak sayang ngomong miteranganku goleki ora kerasa esuk awan
kok matur nuwun. Ngaturaken sunging panuwun, katur Pak Cewe. Matur sembah nuwun. Mugi dados renaning benggale. Nggih. Dan elak-elak. Nah, kula aturi lenggah rumiyin Mbak Elisa. Saiki si gembrot genti. Sapa? Mbak Tatin. Semeneng ya. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, coba bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari, kereta tak berhenti. Becak, jalan hati-hati. iki nek Mas Seno ngarani sinden nangka blonyoh ya iki. Mbak iya wis tenan. Pripun? Ora ketemu selapan dina wae kok awakmu saya bedah ngono kuwi Napa nggih ta niki jan kula jane pun langsing lho niki. langsing apa? Kula bobote ming 40 lho. 40 apa? 40 kilo. Lah sing kandha sapa? Ning 40 kilo niku sikil siji. Lah iya. Mulane kuwi. Dadi niki nek loro ya wis rasa diomongke. Rasa diomongke. Mboten niki mau Elisa iringane kok penak kula mbasa mriki kok becak maksudnya pripun? Lho, iki tegese ngene. Kowe munggah ki mau karo mengenang tembang-tembang masa lalu. Lah iki rak yo liyane becak rak yo ono ta? Lah apa? Nek lele becak ki apa coba? Iya apa ya? Nah, ya apa? Contone apa ya? Apa sepur kelinci? Apa sepur kelinci? Sepur kelinci. Heeh. Aku nek becak ketoke kaya bodine kaya gede banget ngono lho. Dadi aku kaya membayangkan. Memang menyesuaikan dengan bodi Anda. Ya Pancen kan? bodine kaya becak. Becak nubruk sapa? Heeh. Ya ora becak nubruk sapa kok. Aku nek karo Pak Seno ya nubruk jenengan kuwi aku gandeng karo Ki Tantet ya ra wani nek muni. Lah iya. Jane upama jeneng iki jane wis pantes lho. Apa? Upama seandainya kuwi karo aku dijodokke iki pantes. Kok pantes? Seandainya Tantut Tatin. Lho, apik ta? Heeh. Tatin titot. Tatin titot Tantut anu Tit- Sutanto Tantut. Nah, jenengku rak Sutanto asline. Nah, Kanjeng Mas Raden ngabehi Sutanto. Sapa? Ora kok cuma nek Gusti Purnomo paling tapuk raiku aku. Kan kula dereng pati krungu Mas. Nah iya, lha iki mung upama ngono kuwi, dadene nek umpama Kok umpama mbok tenanan wae piye? Aing. Nek sing jenenge dawuhe mbahku dhisik ki wis tau dawuh ngene. Tut sewang-wang mangsa kowe mung sumben ki mau bakal iki mau duwe bojo aja sinden. Lah napa? Ora entuk. Mergane. Mergane ya pancen kodrate ora entuk. Kok jare kenek wae. Nah, Ya iya. aja nggih. Berarti enggak boleh dalang boleh. sama sinden enggak Lho boleh. kuwi nek mbahku lho sing diweling ngaku tok liyane dalang-dalang ya mbok. Jenengan garwane sindian mboten? Dhisik. Ah, berarti wis nyalai kodrat kuwi. Ning barku tak lereni kok bojoku kok. Lah tekne napa? Tak tukoke mesin jahit tak kon jahit. Tegese kan bojoku penjahit bukan seorang paranggono. Tapi kan dulunya juga iya. Iya, tapi kan dulu. Sekarang kan tidak. Oh, dadi nek biyen kira apa-apa. Ora apa-apa. Ngono lho. Karemu lah. Nah, iya. Sugeng dalu sedaya mawon iki nanggone jenengan satu kali ya? Satu kali. Enggak apa-apa ya, yang penting ya. Ora apa-apa. Satu kali aja kemarin saya krungu le ngemis nang kono kae. Kok lambung tapok kok. Ya enggak sebetulnya enggak seperti itu. Sebetulnya sudah dirancang dari dulu. Oh iya. Nek aku kon mayang neng kene iki mau diaturi, mayang neng kene iki mau aku matur nuwun sangat. Ning nuwun sewu Pak Mul sing dawuh iki mesti pas barengi. Pak Mul. Pak Mulyono. Oh. Karena Pak Padi Klaten kan beliaunya Pak Mulyono. Pak Mul oh nggih menika nggih lenggah Pak Mul. Ada saka ngendi kuwi mau Kalimantan rawuh rene mergo nonton wayanganku. Ngono. Nonton jenengan pun nonton aku ya. Lah nek perkara kuwi aku ora ngerti. Lama tak jumpa ya Pak ya. Iya. Yang penting sehat Pak. Niki Pak Deparno nggih
Lenggah Pak Sigit Mbah Dar. Sinten meneh kula nganti rapal disebutke saking oke-oke ini. Saking kathahipun. Nggih. Nah iya. Menika nggih matur nuwun kalian Bapak Tumiyono kalian Bu Arsini. Nggih. Nggih sampun pitados kalian kula kalian Elisa kalian panjenengan. Iya. Nggih. Weh janeh. Menika mau Bu Arsini sampun chat. Chat napa ngersake menapa, Mbak? Ngersake Putra Nuswantara. Putra Nuswantara. Ya diaturke no. Sak menika? Ah, apa sok sura iki ya. Saiki coba yang apa? Rada rono. Aja didadakne rada rono. Anjenengan mbok ya rada rono Ya sasirku aku dalang kok. Ngatur-ngatur. Kudune dalangi madhep rono kok madhep rene. Ya sasirku. Aku ya sasirku anu madhep rene ya ora apa-apa ta. Ki nek sindanku Tarni yang ngene iki yo kan. Wong kaya ngene iki. Sapa? Ayo Tarni kae. Ya kan kita kalau bicara baiknya ya berpandangan. Ya berpandangan, berhadapan muka. Iya. Ah. Neng kok kedip-kedip terus ngapa? Sulap ke lho lampu lah kae. Alah, ngomong padune ra kuat ngematke aku to. Eleh. Kok timatke wae ra apa-apa mumpung ada di sini. Iya, wis tenan kok. Nggih, wis ayo nyuwun Wisuna. Iki meneh bojoku eneng kok malah mulai cilaka iki kok. Lah, nek jenenge sudah di atas panggung enggak usah mikir bojo no. Lah iya, aku ya ora mikir. Ya enggak usah takut. Nah iya. Ya hadap sini dong. Ya kok sih. Lah iya. Sesama gendut. Sama gendut. Jenenge Tanto Tatin wis Nah, iya. padha-padha tetene. Gendute upamane dadi tenan upama lho tumpung-tumpung upama ki ngene. Apa sewengi iso gathuk wong yang padha lemune. Hah? Ora ketemu. Ora ketemu wis. Berarti bodoh nek ora ketemu. Ah sak karepmu wis. Mangga. Agem bawa menengah. Oh bawa ngono kok ya. Nggih. Anake sapa yang mbok dimiki sik? Anak kasing Bagas Dewi besok pintar sekolah menika kagem cucunipun Bu Arsini Mas Bimantara. Gavindra. Ya. Mugi-mugi dados anak ingkang anak iki apa? Putra. Putra, ya. Putra Nuswantara nggih. Oh, Nggih. dados putra ingkang saleh. Nggih. Ngabekti kalian Tiyang sepuh. tiyang sepuhipun kalian eyang-eyangipun lan sedaya masyarakat benjangipun nggih. Nggih, laras-laras nggih. Yuk wis madhep rono. Udut iki lho. Oh iya. Rewel ae. Mimik mboten? Mimik mboten? Yo Mimi. Mpun mimik. Wis no. Napa unjukane napa? Niki napa teh niki namung teh niki namung teh. Oh, kok meng teh. Mbok liyane teh. Mira. Aku paling seneng ku jahe. Oh, jahe. Jahe niku pedes lho. Lha ya ora apa-apa. Kan penghangat tubuh. Oh, nggih, ora apa-apa. Liyane niku biasane nek jahe enten cocoke jahe Susu. jahe susu. Sapa sing ngene Iya. ngombe niku saged perkasa nggih. Halah, ora usah diombeni susu aku wis perkasa. Napa nggih? Ngandani kan. Walah. Ya wis gedhem ngono. Mangga. Mau tekan ngendi ya? Tekan Klaten. Iya. Tekan Pendopo Tumiyono. Aku lali tenan iki. Nah, iki sik. Sik. Yen ta? Nggih. Aku dhewe ya lali kok. Aku dadak omong to mau dadi lali aku. Wah iya. Pak baleni nggih, Pak. Oh. Mangga, mboten napa-napa, bentar. Yen wis bisa iki, Mbak ya. Oh nggih. Cita baleni ora? Ya baleni. Ora penak blas ngono baleni. Penak. Mboten ora Aja penak, jak, aku baleni. aku aja mbok jak omong meneng mingkem ya. Sing ngejak ngomongan iki kowe dhewe kok arep kok padake
anakku. Iya aku ngerti ya. Anak kasih bagas dewi. Iki punan kuku. Aja omong engko. Oh biajiret iki ra. Yo kono. Kau kelangan ngang meneh lho. Mana? Besok pintar sekolah yen wis bisa nyambut gawe Kudu pintar. tak kempet lho. Alah. Gembrek-gembrek nah. Kempet kok mapan ya. Kudu mlaku sak mestine. Mangka dipun aturaken Mbak Tatin sepados ngaturaken inggih menika langgamipun putra Nuswantara. Oh iya. Cep menang ger anakku aja pijar nangis suarane nang ndi kok ana to iki. Lah iya. Tenan. Laris iki padha karo Wineng. Nggih.
matur nuwun sanget Mbak Tatin wis ngaturake putra Nuswantara. Injih, sami-sami. Sampeyan jumeneng karo Mbak Elisa, terus nyuwun berkah panjenengane Pak D Suparno diaturi tindak wonten ing pepanggungan. Ya. Oh nggih. Monggo Pak D Parno badhe nganti sinten kemawon kula sumanggaaken keparenga rawuh wonten pepanggungan. Monggo diringi Raja Manggala. Ya monggo. Sugeng dalu Bu Limbu matur nuwun awit kapitadosanipun Pak D kaliyan kula sak rencang among rasa. Nggih, matur nuwun nika dipun donganipun sedaya para seniman, rombongan Kitantut tuwin sintenipun sedaya, tuwin para pinisepuh sedaya. Nggih, matur nuwun sugeng dalu Mas Mulyana Purwawijaya. Nggih, Mas Tantut. Nggih. Pancen rejeki panjenengan. Nggih. Menika ngasta wonten mriki ngleresi wulan Siam nggih lan ngleresi wonten momentum selapanan wayahipun Pak Tum kalian hari ulang tahun Pepadi yang ke-52. Nggih. Dasaripun para kadang dalang ugi sami prei lan saged sami rawuh jenengipun jenengan. Ya mung Tatin ki kok mung ngomong pisan celekit ngaten lho. Pripun? Napa ta, Pak? Napa? Apa bar mangan jeruk to, Pak? Kok kecut men jarine. Aku pancen ndrung adus yo nyung. Napa dipakpungi napa? Lho, apa to? Wis yo nang mburi kono. Nggih. Nggih, menika kala wau ora dirandat kula pesawat kula delay 3 jam saking Banjarmasin landing Surabaya lajeng Surabaya ndarat. Dumriki nggih jan nggih ning bakanipun rawuh menika kula pun matur nuwun sangat menika datang kanten menika Pak D Parno menika dipun lajeng-ajeng anu napa Mas Mulyana menika swantenipun nah menika sak gutrah menika jos-jos Pak D Parno panjenenganipun Bapak Bupati Sepuh Pak Narno wah menika swantenipun elok-elok sangat Pak Bupati Sepuh Pak Haji Sun ugi lenggah nggih kaleresan ugi Pak Sekda kalian Bapak Ibu para pejabat eselon 2 para kepala dinas nggih Bapak asisten Bapak staf ahli sedaya ugi sami rawuh menika kala wau namung lenggahipun wonten iring tengen nggih ada Pak Sekda juga nggih waduh nah menika langkung prayogi Pak D Parno badhe napa menika paring dawuh utawi badhe ngaturaken bawa menapa Pak D kula sumanggaaken kesanipun Pak Mul napa Pak anu napa niku napa Pak ngaturi kadawuh oh nggih kula sekedhik matur nggih Mas Tantut mohon izin ngambali matur bilih menika ingkang angka sepisan selapanan wayahipun Pak Insinyur Haji Tumyono Mas sapa mau jenenge Gavindra inggih
ing pengajap mugi mangke dados lare ingkang pinunjul manusia yang bermanfaat bagi sesama, jumbuh kalian kekudanganipun tiang sepuh lan para sepuhipun. Ugi ngaturaken sugeng ambal warsa panjenenganipun Mbak Mega ingkang kaping 3 dosa. Nah, keleresan ugi Mas Gavendra menika lairipun 3 dosa dinten kepengker, wetonipun Jemuah Kliwon. Nggih. Ngaten nggih. Nah, lajeng Mbak Mega ugi genap 30 tahun yang lalu. Lajeng pas hari ini tanggal 14 April menika hari ulang tahun Pepadi yang ke 51. Pepadi 52 Mas. Pepadi lahir tahun 71 tanggal 14 April. Nalika semanten yang mendirikan Pepadi menika Jenderal Surono. Sekaligus beliau adalah ketua umum yang pertama. Ketua Pepadi selanjutnya inggih menika tak ngepek nggih. Sithik ben kelingan. Ketua umum Pepadi salajengipun setelah Pak Jenderal Surono inggih menika Bapak Sampurno ingkang nalika semanten kepala Taman Mini dan kepala rumah tangga kepresidenan. Ketua Pepadi yang ketiga panjenenganipun Bapak Dr. Haji Solihin, dilanjutkan oleh Bapak Haji Eko Cipto SH almarhum menika ingkang 1 2 3 4. Ketua Pepadi kelima almarhum Bapak Haji Kondang Sutrisno sarjana ekonomi. Ketua Pepadi yang ke-6 2002 sampai dengan 2007 panjenengan sampun pirsa sinten? Dereng. Nah, kula tepangaken nggih. Gandeng dereng pirsa mangke direkomendasikan untuk dianu Pak menapa ditinjau ulang honoripun. Amargi Ketua Pepadi 2002 sampai 2007 menika panjenenganipun Bapak Insinyur Haji Tumiono MBA. Nah, tepuk tangan para kadang sedaya. Nah, menika. Nah, sisan bage wonten guyu dalang lho Sa. 2022 kok 2002 nah kene niku penak ya Pak. 2022 sampai 2027. Lah aku mau ngomong apa? 2002 tekan 2007 iki biyen to. Oh, 2022. Iya. Oh iya iya. Pak Pung dulu Pak ya. Iya. Nah iya. Walah aku koro-koro tok jak adus kuwi aku dadi ora konsentrasi kuwi. Lajeng mbok bilih mangke perangkat kepengurusanipun nembe ing saged kula aturaken pengurus inti menika sekjenipun Pak Ragil utawi Pak Radyo, ketua 1 kula piyambak nenggo pengukuhan, ketua 2 panjenenganipun Pak Teguh Cokro. Pak Parno menika ugi saperanganing penasehat. Nah, Pepadi lahir tahun 1971, ndak kleru meneh gara-gara adus. Surya sengkalanipun dalang ngumandang kuncaraning bawana. Mekaten nggih, Mbak Cangik, Mbak Lim. Sejarah ini mangke. Nggih. Lajeng monggo Pak Dewarno ngagem miyak sepining swasana panjenengan keparenga paring dawa kalian para kadang-kadang pamirsa. Oh, Pak Mul. Nggih. Melatih nonce. Oh, nggih, monggo. Melatiri nonce. Mangke menawi patet songo badhe bibar gara-gara kula nyuwun tulung nggih Pak nggih. Mengke bawa gambir sawit nggih Pak nggih. Luar biasa. Lah nggih. Monggo dipunaturaken melatiri nonce. Nggih. Katuluh
Roncen melati. Yon tepuk tanganipun luar biasa Pak Dewa. Ini suaranya bagus sekali, Kung Arum. Arum. Iya. Nggih. Malelo katonton Ina wengi hamong dadi impen. Biasanipun mangke bibar limbukan wonten penyaron bandal. Oh Mas Tengkleng lho. Ah nggih. Nino. Pepuntone pantes tiga tunung wong manes ingkang mawe uyung. Nggih, matur nuwun. Tepuk tangan kagem Bapak Warno. Wah, dan wis iki dan Nah, iya. Wis kaya ngono kaya. Sampun. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun Mas Tantut. Nggih. Nggih. Mungkin wayange ditinggal lah iku. Walah. Mila ngaten Mas nyuwun pangapunten kok mboten kula pripun-pripun. Niki pun dicawisi ringgit panjenengan pun sae. Namung kula beto wayang lawas menika rak nuwun sewu menika semua adalah karya pepunden-pepunden Klaten. Ngaten nggih, Pak. Nggih. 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 Oh, dhisik ngeteri aku sing apik-apik ora disinggahke. Oh niki nek ngasal nembe kalih wulan kepengker. Guyon. Nggih. Matur nuwun sampun Bapak. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Dewa. Matur nuwun. Dan Oh, wonten menika mesti dipun paringi. oh nggih, matur nuwun Bapak nggih. Nggih. Nggo Pak Dalang kok nggo nambah kas nek ngoten niku. Loh, kas niki. Oh nggih. Oh. Ya wis Kas sama ngrasa niku sampun karo tengah yuta niki mbiyane. Jenengan sinten, Pak? Wah, nggih. Matur nuwun Mas Mul, wedhen. Wah, kok nang dalange kabeh iki. Go kaswi mah lho Kas. Nggo kas. Kabeh. Ora kok iki pancen sing nampa ki aku mlene mengko bakale lumengser ning kanca-kanca pengrawit. Oh, nggih. Lah niki wong sing ngantani ngadeg nang kene entuk apa iki? Lho. Transfer. Oh, jenengan sing janji? Ora sudi. Lah iya. Nggih menika sampun Pak Dewarno kalian Pak Mul. Sejarah Nggih. pepadi sudah di Lajeng panyuwunipun menika mau nuwun sewu ingkang sonten Mbak Lisan napa? Ninggalkan tresnan kalih Mbak Wino. Oh, kalih ini kalih Mbak Wino nggih. Nong kuwi nang tengah nong. Ben diapit karo para huru-hara iki. Huru-hara. Iki iri-iri. Iya nang wah. Cantik. Iya, cantik kalah ayu aku. Kalah ayu. Alah mbok yo nrimo to iki wis anak-anak 7 lho kok ya. 7 tenan ya wis 1, Pak. Lebih 1? Iya. Oh, nggih. Pengen nambah 2. Iya, sing nambah ya bojomu wae. Mbak menawa. Lah iya. Maka dipun aturaken inggih menika ragonipun neno. Maka tatos ya le.
sampun dipun aturaken lagunipun ninggal katresnan. Ya. Menika nggih wonten panyuwunan Mbak Cange. Mlayu wae. Nggih. Sing penting aja keserimpet. Nah ya. Dari Bapak Mario Mbayat. Nggih. Nah, niki wonten nyuwun gula nyuwun ditibake. Nih, tak Maksudnya ditibake iki piye? piye? Gula nyuwun. Oh, alah pangkur Semarangan ditibake ke tembang kangen. Oh, mata. Saking Bapak Mario Mbayat. Mengke gampil diaturke. Ning bakenipun nak ngaten mumpung beliaunya Bapak Bupati Sepuh Klaten nggih pareng rawuh Pak Haji Sutarno. Diaturi tindak dateng pepanggungan disuwun rawuh untuk pepanggungan. Nggih nyuwun ngregengaken swasana awit lairipun keng wayah, laire putune. Lah iya. Monggo Bapak. Mangga Pak Narno. Aturan tinggal wonten wesanku paring pamipun para miyarsa mugi berkah Allahumma amin. Pak Narno datang penontonnya pada senang wayangan kita Sutanto muga-muga kajaya. Matur nuwun. Kanjenge. Wah, jan. Wah, matur nuwun Gusti Benowo juga. Wah, rame iki rame. Beto pasukan kathah rawanipun Pak Tengkleng, Pak Bagong, Gusti Benowo. Monggo Gusti Benowo. Wah, iya. Wah, jan komplit. Gandeng poso jan iki kabeh selo iki. Nggawa Mantap. pasukan kathah niki. Nggih. Mbak Cange. Pebunden dalang kiblat papat 5 pancer rawuh kabeh. Matur nuwun Mbak Cange, pun Nggih. paso paring hiburan. Nggih. Alhamdulillah, mugi sedaya pengurus pepadi sehat walafiat sedayanipun. Amin. Lan dalu menika nyarengi selapanan putunipun Mas kula, Mas Tumiyono. Nggih. Pikantuk putu lanang, mula rada wah gayane no benten. Karena kan putrane kan putri-putri. Lah niki pikantuk putu lanang ceritane. Dewi ngajeng kula tileki mboten oleh kok Dewi. Wis ora usah tileki barang ngoten gitu kan. Bar niku kula
Mara ngawur, wah pas putune nembe digendong. Nah, kula foto, ngoten. Wah, putune ya bagus kok nggih ta. Nggih, Pak. Wong mbahne ya bagus, dadi putune nggih bagus. Mugi putune Pak Ditum pinaringan sehat walafiat, panjang umur, sesuk ya sukses donya, sukses akhirat, nggih ta. Sugih donya, sugih akhirat. Amin. Dadi pinunjulipun keluarga ngoten Mbak Cange. Nggih. Kebetulan niki pun ditenggoni nika Pak Deparno barang nika nggih. Alhamdulillah niki nyuwun sewu Mbak Cange. Pripun Pak Ditum mboten saged mantuk. Nggih. Karana benjing wonten pengajian wonten dalemipun. Pengajian nggih selapanan menika kunjuk dumateng putu tercintanipun nggih ta. Putu pertama lanang. Alhamdulillah nika boten gadah putra-putra, gadah putri-putri, pikantuke putu lanang niku luar biasa. Dados jarang medal king griya naming nunggone putune terus niku. Dusi ya didusi dhewe rombahne kan ngoten nggih. Wah dikeloni mbahne terus. Alhamdulillah mugi damel rena penggalihipun panjenengan putu lanang kakung ngaten. Nggih. Mbok beli ngaten nggih, monggo niki Mas Bagong bareng niki. Wah, nggih. Nggih, namung ngaturaken mugi berkah barokah kanthi lairipun Wrangi Jabang yang sampun yuswa selapan menika dados taruna angungkuli bapa. Nggih. Awit ngendikanipun para sepuh menika sing keri kudu luwih becik tinimbang sing dhisik-dhisik. Nggih. Ming niku tok mawon, selamat sukses Pak Ditum Budi Warsini. Sakniki pun dados Eyang kakung kalih Eyang putri. Nggih. Niku kebanggaan. Wah, saestu. Nggih. Ngendikane nek kagungan putu nggih Mas iki niku benten kok. Anak karo putune persenane niku beda jarine. Nggih. Niki kedak melih ya dados Eyang buyut. Eyang buyut. Yang kalakun pancen bener nek pun putu niku anu napa niku tresnane teng putu. Wah nggih. Sebabe ku nggih pun putu. Saniki nek ming wong wedok mboten kegodha. Mboten tergoda. Nek ming rondo ngono pun mboten. Wis ora ngefek. Ora efek. Aku lajeng nurut kare Mas Narno. Dikandani akeh-akeh. Paring dawuh ti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Asmane. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi kasarasan kawilujengan tansah kalestarira dening panjenengan sedaya. Amin. Para tamu ingkang sangat kula hormati, para penonton ingkang rawuh wonten ing Joglo Dumiyana, ugi ingkang mirsani melalui YouTube wonten gangsal menawi boten klentu cacahipun luar biasa. Nggih, dados menika mboten namung dipun pirsani wonten ing mriki, namung saged dipun pirsani dari seluruh dunia. Nggih. Malah kala wau Mas Purbo Asmara ingkang wedal menika wonten Yugoslavia, kala sampun WA dateng kula bilih piyambakipun beliaunya sudah sampai di sana berangkat kemarin. Dalam rangka lebih memperkenalkan wayang kulit ke Eropa, tingkat dunia. Nggih. Mas Tantut dalam panjenengan pikantuk kanugrahan ingkang luar biasa. Nggih, Ti. Ning pamane niku dianggep lumrah ya wis entuk wae. Nggih. Mergo panjenengan kuwi warga Klaten asline. Nggih. Rak mung keplayu dateng Malang menika amargi wonten bedahing peperangan antaraning Walanda karo Walandi. Wonten sebabe niku Kanjeng. Lah nggih. Ngantek keplayu tekan Malang ning mboten dados menapa Mas. Nggih. Laku jantraning kodrat niku kabeh mung sak derma nglakoni. Leres. Nyatane panjenengan bareng mlayu rono ternyata malah sakniki sukses berhasil luar biasa. Pangestu. Nggih, amin. Nggih, dados dalang ingkang kondang luar biasa payune ngendi-endi kula piyambak nggih nekseni mboten mung namung niki kula niku nusul panjenengan Mas. Wonten kampung-kampung wilayah Sukarjo Kolomben. Nggih. Udan-udan becek-becek kula ya nusul panjenengan. Rawuh. Nggih, ngantek jensete jeblok. Nggih. Mergo penyanyi Nggih kerawan panjenengan niku wau. Nggih. Ti sekedap ti. Nggih. Menawi Dik Tantut dugi Malang sukses.
Kajeros Gusti kan nggih sampun hijrah tadi saking Solo lajeng Boyolali napa nggih sampun dipun raosaken sukses napa pripun? Malah delak-delak Dek. Sirku pindahe golek nggawa sing anyar mbok menawa ning kono njur entuk bojo, iso duwe anak ya tetep budha 12 tahun Mbak Tatin kula niku. Nggih. Kok laporane kalih kula to? Hah? Lah mbok menawa kancane panjenengan Presiden Ngayogja mbok menawa isih ana sing gelem kalih kula tawake kula niku. Nggih. Boten dados nggih niku wau menungsa mung sak derma nglakoni. Nggih. Mas Tantut entuk jatah ngringgit wonten mriki. Nggih. Kula niku ngantek ngimpi ping 21 punan. Pripun? Ora tau ya aku ditinggali kon mayang ning kene apa. Aku wis elek banget lho mayangku ngoten nika. Oh Pak Deparno, Gusti Benowo Pak Deparno. Nggih. Panjenengan kedah ngibur para warga masyarakat mriki sekitaripun. Nggih. Menika kok kathah ingkang antu-antu menika wonten bintang tamu saking Ngayogja, Presiden mantan nipun ingkang sampun suwargi Ki Sena Samudra Nugroho. Pak. Ki Sena Nugroho kok Samudra. Namun nyatanipun dipun tilar mboten mingslep nanging malah saya mumbul. Nggih. Titip kalian Pak Narno ingkang asta wonten DPR Pusat. Nggih. Untuk menuju kepada lebih meningkatnya kebudayaan menika meresap ke hati masyarakat. Umpaminipun menika sanes bidang panjenengan wonten ing DPR, monggo mbok inggih dipun sami dipun rembak wonten ngrika supados iki wayang kulit iki sangsaya ngrembaka, sangsaya disenengi dening warga masyarakat iki carane dos pundi Mas Narno? Oh nggih. Insyaallah Gusti Benowo. Oh wangsulane mung insyaallah tok iki. Nggih. Lah nggih dan saya kan bisanya nyetujoni duit nggih. Leres dan menyampaikan insyaallah nggih. Nggih ta? Nggih, pun pokoke dalu niki tasakuran anggenipun Pak Tumiyono kagungan putu. Putunipun kakung asmanipun Gavindra Rasid Bimantara kados ingkang sampun dipun uraikan kalian Mbak Elisa Arkare Daleju. Kalau wau memang benar adanya seperti itu. Beliau orang pandai, beliau orang pendidikan jadi tahu apa saja. Ngaten nggih Mas Tantut nggih? Nggih. Matur nuwun kula tak ningali saking ngandhap mawon. Nggih, monggo pun lajengaken Mas Tantut. Nggih. Monggo Mas Bagong. Dilajeng. Niki mawon. Oh nggih. Oh kula. Nggih. Sing ditinggal Mas Tengkleng kula tinggal mriki. Niki mawon. Kula jaluk gawe. Niki wau pun anu ngendikan Dik. Pripun? Mas niki aku golekno kanca siap ngono. Ngeten Mbak Tatin kali Mbak Elisa wis ngono. Monggo pareng ngrahapi monggo. Ya. Nah. Wis arep ngendikan napa? Bar iki kudu nyaron lho. Wah. Sampun dangu ora panggil Mas Tantut. Lah nggih, wis. Sampeyan ya awet enom ngono kuwi bungkuse ya trapat ngono kuwi. Amin. Urung eneng uwane. Wah uwan kok. Wah iya. Mangga bawa menapa Mas? Bawa kembang dandang gula. Dandang gula napa situasi? Dandang gula mocopat niku mangke dawahke imbang ana katresnanku. Waduh, iya. Sip jos. Dolopmu pirang-pirang. Dolope Mas Sri Susilo Tengkleng. Nggih. Yogyanira kang para prajurit lamun bisa sampeyan nulado dueng nguni caritane Selapan dinongka sing mayang sampeyan teng mriki. Amin. Fansnya luar biasa. Pak Kisno. Andelira Sang Prabu sasra bahu ing maes pati. Ayo. Karan patesu ngondo
lelabuhan nipun neno kangge nelung triprakara kuna kaya purune kang den hantepi nuhoni traku tomo tepuk tangan kagem Pak Tengkleng wah pun saya nobatkan panjenengan niku dalang sing ora duwe nesu nggih niku laku kula Mas laku nggih weh wong anggere sabar pun wis blalah mawon lah nggih ora mayang ya sabar lah iya mayang ya sabar wis ora duwe bojo ya sabar nggih 5 tahun nanti bojo ya sabar lajeng digarap terus seragenan monggo dados ya nggih dibet karo sinden-sinden ya saben dina mong ngalamun jroning sapi samun among tansah katulung wawayang aku makmur misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu Pak mangke nyoto nggih pripun Jenengan kan joget. nek mung meneng ae ngono kaya piye kok ya kudu joget aku ki kudu beraksi kaya Pak Kisno Dokter Kisno ngene-ngene karepe nah iya no kuwi ya Pak kados nek ten soto pagi nika lho biasane jenengan nggih ya iki dawe Pak Kisno ya subuh ngono petuk kowe subuh kepethuk terus ya monggo Mbak Tatin enggak Mbak Elisa dereng bisa mangko kang mas katresnanku bebasane suweke sa tunduk lan tresnakan korbanake jiwa lan raga nyawer. Jenengan mulane iki koyone barento anu panjel saka ketos koyone. Mulane niki dudo terus kok nggih wong joget ora iso lho. Ya piye? Lembang lek wali nyawer. Oh. Kula ta, Pak? Neng iki kudune dibalekke Mbak. Lah iki pembuatnya itu Pak Tengkleng ki royaltine penciptanya. Aku piye? Aku nek dalang sirikan kok. Matur sembah Pak. Matur nuwun nggih. Matur nuwun Mas, nggih, matur nuwun Mbak Tatin, Mbak. Nutuk lakon, wayang slendrone Pakde, wayang lajeng kemawon Pak Taslim, Pak Agus, Pak sekalian. Oh iya. Diwespadake sing temenanan aja nganti ngisini-sini tenggani karo Pak Kisno. Oh iya. Mergo nek nganti wirang wah tenan Mak. Sing isil nrinto. Lah iya.
Mangga. Ya. Kambuing rasa anyepta saya sakti prajurit ang rakit balik siyaga bebenteng bangsa kumlepeting panci sakti panurung jiwa